Buktine ketika Nabi ngendikan sok ben umatku iku mbuka kunuzu Kaisar. Kaisar Romawi sing naklukno Palestina iku sok ben kalah mbek umatku. Terus ngendikane Nabi walatun fikunna kunuzaha fisabilillah. Lalu aset-aset itu menjelma atau akan diinfakkan oleh kalian fi sabilillah. Dulu misalnya Istana Putih. Istana Putih itu tentang Philadelphia sing sakniki nderek Jordania. Niku riyen sing buka Umar. Riyen nak darani yo Qasrul Baydha. Dadi White House sing teng Amerika niku niru Philadelphia sing teng Putih. Jordan karena kota Kristen. Riyen Nabi istilahnya Qasrul Baydha, gedung napa? Gedung putih. Mergo wonten batu-batu putih teng mriku. Intinya dari istana kekafiran ketika ditaklukkan Umar langsung menjadi misalnya masjid atau tempat ngaji. Padahal semua fasilitas itu dibangun dengan harta haram. Tapi kemudian setelah ditaklukkan langsung menjadi tempat ibadah, menjadi hal yang halal. Kamu enggak boleh menyoal ini dari harta yang haram kok ujug-ujug dadi halal. Wis ora usah ngono. Mergo nak mbok penggel iku kabeh wae Allah Subhanahu wa taala. Kaya Nabi Musa diundat-undat Firaun alam nurabbi kafina walida walabitha fina min umurika sinin. Musa kaya wani aku cilik tak rumat aku. Kowe mangan nganggo donyaku. Pangeran bela nabine jare sapa waekmu? Waekku jare pangeran. Jare sapa iku donyane Firaun donyane? Donyane sinten? Allah Subhanahu wa taala. Lah padha kira usah takok kena apa Nabi nak perang menang kok donyane wong kafir disita. Iku rak berarti ngerampas donyane wong kafir. Ya cara lahir wae wong kafir, tapi hakikate wae Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi kalau tidak menyita malah salah karena membiarkan harta milik orang kafir dan nanti dipakai kekuatan kefasikan lagi. Itu beda mek perang kados teng Syria sakniki. Riyen perang riyen niku enak. Sing Kanjeng Nabi mesti benere, Abu Jahal Abu Lahab mesti salah. Lah perang saiki kan pemimpinnya ora mesti bener, musuh ora mesti salah. Lah iku sing bedakno konteks sekarang sama konteks dulu. Mulane Imam Malik nanti ditangkleti. Ya Imam Malik, apakah ketika kita keluar dari imam itu berarti kita bughot, orang yang melawan imam? Jadi Imam Malik, nak pemimpinnya kaya Umar bin Abdul Aziz, kowe nglawan ya bughot. Tapi nak pemimpinnya fasik, engko wong fasik rak musuh wong fasik ben kono ben mati bareng jare Imam Malik jare ben kono ben mati napa bareng. Karena kudeta-kudeta dalam sistem mulkan guys, dalam sistem kerajaan itu mesti seperti itu. Bashar Assad yang mempertahankan kekuasaannya, yang pemberontak juga demi akses-akses politik internasional sing mbah kono niate. Tapi sama-sama kowe ngrasa sahid iki ra jelas benere, kowe ngrasa sangit ya ora jelas salahe. Nah dhisik perang derekno Nabi enak, Rasulullah mesti benere, musuhe mesti salahe. Penak. Nah, tapi nek kowe derekno wong saiki, masuk kiai lah. Kan bingung. Musuhe yo salat, kiyaine yo salat. Kono yo Allahu Akbar, kono yo Allahu Akbar. Piye jajan? Cara kowe dadi malaikat, dadi pasit terus piye jajan? Nah kalau seperti itu tidak berlaku ada penyitaan yang menjadi ghanimah atau penyitaan perempuan yang jadi amat. Itu tidak mungkin karena ora jelas benere, ora jelas salah. Jadi kados ben sampean roh duduk perkarane. Makanya beda ketika Nabi kena khitab misalnya fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Harta yang disita dari orang kafir itu boleh dimakan Nabi dan para sahabat halalan thayyibah. Karena harta ini milik Allah dan kembali ke kekasihnya Allah dan pasti digunakan untuk kepentingan agama Allah. Sehingga meskipun dari orang kafir secara lahir tetap ono khitab napa fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Silahkan harta ghanimah itu kamu makan secara halalan. Tapi kalau kita sekarang tidak bisa seperti itu. Kita dekat orang kafir sampai untuk proposal duit, ternyata kita mudahana sama mereka, kita basa-basi sama mereka. Kadang menjual sebagian kepentingan Islam. Lah iku sing mari haram. Tapi nek mbok balekno, ya mungkin haram juga karena pasti menjadi kekuatan orang kafir. Ya nggih to, misalnya ana tukang judi
Nyalami tembelek kula 1 juta. Gus, kula lagi kepen waras, kepen ngaturi dhuwit jenengan 1 juta. Terus ra tak tampa. Ora cung, aku mau nampa dhuwit haram. Bareng balik, beneran tak nggo tombok meneh kan malah repot kan. Lah sing biasa nglonte misale 1 juta tombok beneran ra sida, kena tak nggo tuku neh. Nah, malah repot to. Wis tampa wae. Tawakno Mustofa anak ra gelem tak ana Rohin, gak gelem meneh wis nggo bangun jembatan wis ben wis. Wis pokoke sementing aja mlebu wetengmu. Sarane ulama-ulama dulu gitu. Kamu nyita itu pakai hukum fikih supaya enggak dipakai orang dolim. Saya ulang lagi, kamu nyita itu niati supaya enggak dipakai dolim lagi. Tapi jangan kamu makan karena kamu takut kemasukan harta nopo haram. Pun niku penak. Jadi sebetulnya kalau betul misalnya ada bandar narkoba memberi uang ke orang kiai atau ke polisi itu boleh nerima. Tapi nerimane diniati menyita supaya ini tidak ada siklus kekuatan kefasikan. Tentu nanti ada aturannya, misalnya di kepolisian dilaporkan KPK, kalau kiai mungkin dipakai amal baik. Tapi hukum tetap berjalan. Tapi kalau darani terus haram, nak darani haram berarti kamu membiarkan orang fasik tetap menguasai aset. Paham ya? Mulane ibu Nabi Musa dikei 1 dinar sangka Firaun ditampa. Karena dengan dipakai ibunya Nabi Musa, digowong soleh mesti kegunaannya juga soleh. Tapi kalau dikembalikan, nanti berarti dimiliki orang dolim lagi, pasti kegunaannya juga kedoliman. Paham sih kalau maksud ini dari Imam Suyuti, wa akhodatha, kenapa ibunya sinten? Musa menerima upah dari keluarga Fir'aun, padahal upah ini pasti dari aset keharaman, mergo li annaha malu harobiyin, karena itu donyane wong kafir harbi. Kalau dikembalikan berarti menjadi aset atau kekuatan keharobian, kekuatan kefasikan. Jan paling angel ngene bab-bab ngono. Mana kita duwe nafsu. Wis kita paling repot mari duwe nafsu. Kumpul wong ayu syahwat, kumpul wong elek ngenyek, jan repot manusa. Dosa tok. Ya padha gedene. Kowe syahwat mek wong ora bojomu ya dosa tenan. Kowe ngenyek wong untune metu ya dosa tenan. Ya repot. Kumpul wong sugih ke tomak ya dosa, kumpul wong cilik nyepelekno dosa. Dengan kumpul ruhen ora dosa ngono, ya ora gedhe, ora cilik. Ditomaki ora di dhuwit, darani melarat awake lemu. Dadi dadi niku mboten enten dosane blas niku wis aman, pokoke niku aman. Ngono mun kula pikir, nek kancane Mustofa cek rawan dosa. Wong ketemu semangat ngenyek. Dadi wis menarik kok budinjane iku. Lha iku rawan dosa ngoten. Dadi ketemu wong sing semangat. Secara wong Jawa lahire gak dikalungi napa? Usus. Dari wong Jawa nak lahire dikalungi usus ben anggere wong napa? Seneng, anggere gak kebulet. Iku hebat Imam Suyuti. Dadi dianalisis kenapa menjadi halal karena li annaha malu napa? Harabiyin. Terus cerita kedua misalnya Nabi Ibrahim. Kabeh nabi ku ana khilaf. Niku ruwakno tenan nggih. Kula nembe tertarik ngendikan fikih sing nate didhawuhna para ulama-ulama. Imam Bukhari niku gadah bab ning akhir kitab Bukhari. Jenenge Kitabul Khilah. Napa Kitabul Khilah? Khilah iku rekayasa hukum. Nggih khilah niku apakah khilah itu boleh? Jawabnya Imam Bukhari, kowe ora usah takok oleh ta ora, kowe tak critani ngono wae. Wong ndekne ora iso nganalisis itu tuh karena manusia punya nafsu tapi ya duwe kecerdasan. Jare sapa bodoni Nabi atau bodoni? Nabi Ibrahim nggih bodoni, gak bodoni ya repot. Ana raja ning kawasan Palestina, niku raja maniak perempuan. Angger wong ayu ditangkep. Ora ngono tok, kirim mata-mata khusus ngawasi wong ayu sing melintas ning daerah kerajaane dene. Nek elek kon ngembarno, nek ayu kon nangkep. Wis kondang to mulai dhisik iku wong maniak perempuan nggih kathah. Suatu saat Nabi Ibrahim liwat ambek Sarah. Sarah ku ayune ra karuan. Ayu-ayune wong Palestina nggih Sarah niku. Mergo mulai riyen jan Allah disunah Nabi ku mesti bojone ayu. Terus kiai bebo niru, ya yo kadang ana sing kesampean ana sing ora wis ngono tapi. Nggih dadi kowe nek dadi kiai iku yo sakjane cara sunah iku bojone ayu kan. Sakjane ta. Iku tapi ku hukum ya. Hukum iku ya kalah mek takdir, paham. Hukum kalah mek takdir. Ya mok sakjane ngono wae.
Sarah iku ayu-ayune wong. Wah, pengawale seneng mergo berhasil ngentokno raja, wong wedok napa? Ayu. Bareng lapor raja, laqad marrat fi mulkika imra'atun hiya min ahsanin nisa. Niki melintas seorang perempuan yang tercantik sih. Tangkep. Yang tangkep Nabi Ibrahim diceluk, takoki mbek rajane. Man hiya, dia itu siapa? Ibrahim wis pinter. Wong Nabi mesti cerdas. Nak muni bojone mesti dipateni karena problem wong cantik itu pasti nak di bojo, bojone iku problem. Makanya mesti nak ngaku bojone dipateni pinter, Bro. Hiya ukhti iku dulurku. Oh dihormati mergo dulur ayu. Wong nak dulur ayu mesti dihormati. Sarah protes. Nabi jo bodoni. Jadi pas omong-omongan loro iku Nabi kok bodoni ora. Fawwah ma'ala wajil ardi man aslama ghairi wa ghairuki sak donya sing Islam aku mbek kowe tok fa anti ukhti fil Islam kowe iku dulurku ning Islam tapi tetep bodoni dene muni dulurku dihormati Nabi Ibrahim mergo didulur ayu bareng Sarah pe dikeloni raja wau pancen keramat terus salat tiap ape menyentuh niku tangane raja jimpe sampai berkali-kali. Lah raja iki raja geblek tenan. Bareng berkali-kali reso menyentuh Sarah terus tangane jimpe, salak iku jimpe. Oleh nyimpulno kok ngene mbek pengawale. Pengawale edan, setan mbok terno aku. Mbok oleh nyimpulno ora ndekne ora roh keramat, ora roh mukjizat, iku setan kok mbok. Wis bebas. Bareng bebas malah Sarah iku dikei Hajar sebagai kompensasi ini dikei sinten? Dikei sinten? Hajar. Ya wis. Saiki pertanyaane yo kudu ditampa. Nek ora ditampa berarti Hajar kembali didikan ala kafir. Nek ditampa dididik ala Ibrahim. Paham kan yo nek ana wong rondo ayu seneng kowe kudu mbok tampa. Nak kafir yo warga nek ora mbok tampa dadi tetep kafir. Tapi nek mbok tampa nasibe luwih elek. Ya wajib mbok tolak. Mergo zaman ora mbok bojo apik, mbok bojo tak bah elek, ya koyo ngono hukum iku ya. Paham tak maksud? Ya paham ya. Lu tenan iki hukum ya. Ya mulane ya ana cerita. Dadi nabi ya kadang bodoni, tapi bodonine nabi iku mimbabi hasanatil abror sayyiatul muqarrabi. Nek perlu bodoni ya bodoni, tapi bodoni pinter wau. Ya, terus ana ulama darani hakikate niku ora bodoni tapi tauriyah. Tauriyah iku melafatkan satu kalimat yang bias yang lawan bicaranya mengira iya padahal tidak. Lah iku kaya wahum lahu nasihun. Dulure Nabi Musa iku ditakoki, "Lho kowe kok kenal? Kok iso milihno cah wedok sing kenek utawa sing dicocoki susune mbek sinten? Musa. Jangan-jangan kowe iku keluargane wong wedok iku." Akhire dekne maksudnya lahu iku orang itu pada keluarga Firaun loyal. Jadi dekne maknani lahu iku kepada raja, paham ya? Ora kok lahu kepadamu Musa. Padahal pertama maksudnya lahu ya Musa. Orang itu pasti punya niat baik lahu maring Musa. Bareng, kok kamu tahu kalau dia punya niat baik sama Musa? Jangan-jangan kamu keluarganya. Ndak ada lahu maknane iku ning raja. Lah mulane kaya kowe muni saya mencintai dia, wong bojom curiga. Dia iku sapa? Padahal pertama dia iku maknane cah wedok. Mustafa mentakoki dia iku sapa? Allah maksudnya. Mergo dia iku mergo nek wong wedok masalah kan, terus menculot. Sapa maksudmu? Ya maksudnya dia. Lah iku mulai dhisik iku ya do pinter bodoni iku pancen kuno. Nggih dadi bodoni iku napa? Lah bodoni sing elek iku nak ngakali pangeran. Iku mau wong Yahudi dilarang berburu dina Setu. Akhire ndekne gawe jebakan jaring dina Jumat. Angger iwak wis mlebu ra iso bali, jupuke dina Ahad. Dadi gawene Jumat. Ora jupuk Ahad. Sementing ora Setu. Pangeran dijak khilaf-khilafan tuh kok. Nah pangeran tetep ra gelem diakali ra gelem. Tapi nek padha menusane oleh akal-akalan oleh asal maslahat. Jadi oleh misalnya wong nyangka Mustafa wali bendo takzim. Daripada disangka wong elek kowe suudzon, natuk nyangka wali. Tapi nek nyangka wali keduren ya wis keberatan ya pokoke ora ngono, ora ngene, penting ndadekno wong napa husnudzon. Lan cara wong kuno kan ngono, jogeman nyepelekno pengemis iki sowae Nabi Khidir. Sakjane sakake Nabi Khidir. Wong kok
nasihat wong kuna-kuna aja geman ngenyek pengemis, nak menawa iku wali utawa nabi. Yo sakake mek Nabi Khidir wasline. Tapi barokah paham iku nak ana wong pengemis, wong terus nyepelekno mergo wedi nak Nabi Khidir. Lah Nabi Khidir gak dhuwit Rp200 apa. Tapi lumayan niku ketimbang muni elek terus nyepelekno. Wah. Wis ngono akal-akalane wali-wali dhisik wis ngono. Tapi ku akal-akalan apik. Wis ngono mulai dhisik ku wong kudu nganggo akal. Mulane anggere wong khusyuk ora pati ndek akal. Wong kudu beling sithik-sithik. Mulane ulama mesti ana belinge mergo diwarai khilah. Diwarai napa? Khilah. Khilah iku akal. Kabeh nabi yo ngakali nak ngadepi wong kafir.